peternak muda kandangnya peternak muda dulur suwira ngonten suwira konten jajal ongak-ongak nih kandangi, cah bagus minta kayak kaya apa loh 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 nyapa ini kok panas-panasan rawat di putih apa, -apa itu lagi gua gusti Allah Hak, mas Lah menih. Lah, lawi kandang apik-apik kok bobrai koyo ngene iki piye toh? Dewange-wangi malah dibobrai di los-losne iki. Kandang-kandangku dewe lek sir, koyo ngene. Ya, biar malah ngurusi. Terus maksude ben nyapo digelos ngene iki? Ben ketoro mesakne kewane mosok dikurungi, yo dilos ngene iki. Oh, maksude ben alami toh toh? Kewane ben iso ono. Oh hmm. Lah apa pengaruh nek produksi nendok to, Bro? Masalah pengaruh ora ora tergantung saksire kewane to sir ngendok apa orang ngono. Kok kecak pengaruh naruh. Lah terus lah. terus campur koyo mentok lokal ireng putih ini ki apa jenise, Bro? Jenise yo mentak karo rupane ireng, rupane putih, sing banggah mentok. Ya. Ya, ki arep sik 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 tak deloke eh. Lah iki Ha campur aduk iki malian iki iki prak sing trah ngadek ngadeg to bro Ngadeg iki rumasane sing jarene tegap-tegap sak cagak-cagakane me lo Mas tak omongi ya Sama-sama, nek ngerti sing jenenge tegap liyane Pak tentara yang ora enak main tok yo ya, main tok do mosa tegap rumah sate. Heh, jerene tegap-tegap ngono kae. Lah ngene iki lek mau campur ngene iki engko anakane piye dadine? Ya anakane panggah Meri to, Mas-mas senenge Mentok padha Minti jenenge. Minti ya? Heeh. Uh. <tutup>. Senenge panggah Minti lho. Sama ada timbangan itu ada lho, itu orang-orang itu. Timbangan itu kurang lho, dari orang-orang jagung-jagung itu lho. Iya, jenpeh semangatnya ramam peternak muda yang jenik. Lho, ini itu yang ibadah, ini itu yang tanda gaya. Jadi, masih pun panggah tanda gaya, kerja terus berkarya, itu ya? Iya. Ini ada yang mendok? Iya, ada yang mendok yang berdiri di sana. Sama juga kok ya kek yondoke mas mean jumbo iki jumbo doke telulas jenisnya mentok kek ngono ngono kuwi mas aman yo ngerti merek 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 truk kek iki iyo mas wah menekean kek iki salah mok panen iki bro wes mas klinane tata posting gapayu kan mas terus lak nek postingan ngono wi regane piye jenenge rego penting antara pembeli karo penjual Piro -piro, podo -podo, kan rupa warga. rego pira-pira podo padha kan yo masalah, ora patokan rego iki. Sing rupa nggo rego, rego nggo rupa ngono. Kok Di apik -api mentokmu ya. sing ya, cilik umur piro iki sing cilik? Cilik iki biasanya sik enom, Mas. Oh. Iya, maksudnya sik enom umur piro? Soale pas lahir mbiyen urung tak urus ne atel. Oh, ngono. Dadi ternake ora usah digawe ribet ngono ya, Bro ya. Wis pokoke diopeni, dipakani, dadi rezeki ngono. Kayak sederhana, ora kok gekne piye-piye tapi kok yo nletek-nletek ae ngendok pisan. Iki lho Mas, Mas yo, Mas yo iki mentok Mas yo. Kelah delone lho, lho. Kae opo ae? Kandang wedus. Nah, Kandang wedus sak menekan sampeyan ndangi ora ana isine, mek ger loro. Lah terus? Oh. Yo iki dadine. Hah? Lah iki mentok rasane wedus. Lah iki iki wedus berok ki nek nggae korban sok mbene Lah ngene iki wong ya percaya to bro lek mentok iki regane koyo wedhus. Wedhus mok rupane mentok Lah wis stres opo? Ini... Waras. Aku iki waras, ya waras, edan ya edan. Beh, wong Bang... sing sing ngerti maido ya bene. Iki lho mek gor kewan njaluk mek gor ngene iki tok lho gurane. iya, lek ra ya gedhi wedhus. Ya gedhi wedhus banget to oh, Mas. Lah terus ngene iki mlayu nene ndi? Golok koyo enek to ngene iki. pedos gedi pilih di kewan kaya gini leh kaya gini lo geran berarti wekin nerok ne ilmu gobloknya bobsadi no berarti ya tapi ya weis ngasel no? ya alhamdulillah mas tak orang iki weis tak belay mas tak rica-rica lah kok kendelmen leh mau spekulasi? mau usaha tekok aneh-aneh saman gila orang jeneng orang ngasel iya orang kira diterus ne unuk ui unu? iyo iyo peh lan jeneng yu toko wong usaha bakulan. Nek dititeni lek bakulan tambah gede tambah rame jenenge ngasilme. Heeh. Mamane rame, roro sepi tutup iki jenenge ora ngasilne, makane ditutup. Ngono. Berarti iki panggah mok tresne berarti ngasilne. Yo ngono lah, lek ra ngasilne tak blai, Mas. Wah, pantes sawan. Nang andurane tinggi pakan lho iki. Oh, ah. Iki kosong koyo ngene semu. Dituku mayar berarti ya pada ruwet itu ya selalu oh, jualan ya doyan ya. cerdas tenan awakmu mugi berarti Wih, jangan ngirit makan awak mugi eh. ya mentok ya tak jualan ke atas buat tak siapi degan air tak akan ngerah omben ane omben an degan masalah lagi ya, lo masih lo aman tak percaya lo ini kita tak percaya sih yogen ono ngene Mas, saran Mas. Gedhe ten to buhe mentok bareng berarti. Pancen yo mentok rasa wedhus lho, Bro. Termat-ermatane angel apa penak ngene Apa yo padha ae. Angel aku yo wegah. Walah. Wong kari makan tok. Makane pedesku suwung aku iki kere dadi babone wedhus. Wis diopeni sik kon ngerit ni. Eh, angel kuwe bengok-bengok. Heh. Iki ora kira bengok-bengok. Coker dhewe golek dhewe. Mana ya? Penting diombeni ya orang racuni. Orang racuni ya. Eh, jajabang bayi, jajabang bayi. Jan pengusaha peternak muda iki Jan wis. Joss pokoke artis e. Rego pira kuwi? jajal. Ngene iki pasaran online no rego pira? Ora iki lek umpama dinge sapa-sapa sing jarene lagune mangku pural Mas ya. Heeh. Oh oh, Oleh jam Mas. Purale loro wisan. Wis <laughs> elsine. Mana ora apa sih ya. Mosok to. Mentok dapure mentok kayak ngene iki. Iki ya. Ya Allah. Dicekeli lho rapot ya ditenteng rapot ya. Uh -uh. Heeh. Lho, ben pagak. Lah jarene lek nek nganu eh. kok dadak panjang piro, bobot piro? Kok dadak mikir panjang bobot. Ya jelek regane larang celupno. Ya yes lek kewan -la, nek larang heeh lek hari dikom njalan to yo dintas ora telas. Oh. Percaya oh, ora sampean? Heeh, terus. Tegar wongnya deloan. Nah. Wongnya telas. Iki lho taruhna deloan padakno alas ning kandang lho. Heeh. Uh Tegane -huh. iki lho sanduri lho. Wedok Mas iki? Mentok iki ya wadal ya. Wedok wadali. Yo, yo. Ha lek sing lanang ngene prak ya brok sita.

aja mikir ya, mas wis ngasih lepir wae. Berarti intine mentok iki ya anu ya, Bro, ora kabeh sing apik nu kula apik nu ora ya. Hmm. Saiki ya Mas ya, ora kena nggih patokan mentok apik kok kulane apik. Sing mentok apik jutaan dadi ne lha meger diri cari cang. Tahu ngalami ngono wis. Bolak-balik Mas, Mas. mentok oh. larang-larang tak opane tak kira ngendoke. Berarti prak malah padha karo ternak pitik bangkok ngono kuwi ya sisik penak mas mas ora maksude koyo kayak... betina sing nyetak iso nyeta apa ora anakan sing apik ngono kuwi lho padha ae lek berarti oh, ora kabeh sing apik kinukuli apik sing elek nukuli elek ora ya Samen ngomong e ra mas iki le panas mas ngonten lho bro dadi awakmu iki Dino iki ya dadi artisku. Dadi oh, sing bloko suto ae lek babakan ilmu ternak. Mama yang mesakne engko kewan kuwi banyune butek tak gandine sik ya. Oh, oke, oke, okay, oke. Okay, okay. Oh iya. Masalah, masalah, masalah. Eh, tak, tak, tak. Nah. Beh, jadi ngene dulur, iki critane no bocahe rada sumpek. Sumpek dalam arti dilampiasno nek berkarya ternak, ya gitu. Nah, kandang sing maune disekati iki dobrak-abrik. diambak, no, di no, dicampur, di sitok. Tapi, try, nah, jumbo, ya, jumbo, kali jumbo, Lek masalah brand berenan ya, sampe narani dewe, yang nunggu itu, lor, mentok-mentok, barung, kok, anak-anek, disortiri, dipilih, sing api-api, dhewekne sing elek-elek, melayu, ya, panggah, rica-rica. Sampai kembali kemana ini pedaging dulu. Bapak hobi, babakan postur. Selagi pasarnya si Apik ya tetap dilayani. Apa yang ngelakuin dulu jenis-jenis yang main masih peternak muda iki Cek pangananmu ini ya, aplikasinya ini ya bro yes. Mek Duran. Panganannya ramban mas ya mas Mek duran, mas. ene badhemu ora okay. lha akeh. Yo lek like open-open ra like, nek ge mas induan apik, jantan apik, basa apik iki suruh mesti lek like, nuku li apik kabeh. Okay. Mm -hmm. Ngono. Oh, Kuwi kan sing apik siji bejane ndak umum. Berarti pada haro hmm. nalikone nek koi ngono ya. Wah, do mongi Berarti Engkau, koi. koi sing anake wani lho mesti

Mas, kelemane dhewe, enek kekurangane, enek Pasare dhewe, pinter-pinter pinter-pinter awake dhewe iki. Mas. Milah-milah ya. Padha dhewe sing penting ni amanah, lek dodolan padha jujure, insyaallah padha ngrejekeni, Mas. Ngono. Mas. Ha lek ora rejekeni Mas, apa gelem aweh jron wayah ngombe ni ora gelem wayang ngombeni njaluk dicepakne, makan yo dicepakne. Tapi ya sik mending mentok iki Mas timbangane pedes Nek wedhus lah dhewe ya, sik urung kerja, kesel-kesel bali ngarit. Ya, eh, tapi wis sampean tandurne odot cak meneh kan man. Odot cak menekannya kan delok ana pakan lho ijo-ijo yo odot iki lho pakane. Beh. Lah iki mentok mau pakane suket lho, Bro. wah jan nirit pol ngono kowe. Ya. Nah, Lek like, sampean ra percaya. Ngene iki yo kudu enek jagunge. Ya, jagung ini gak sarat mas jamis amis amis jagung kok tinggi amis amis toh. jagung gak warak warak toh apa iki langsung mau ki apa nah, langsung mesa mentengi ki mentoknya doyan is. Oh, koyo iya. nah, misalkan terus, katul Yus katul, libarate sak cepuk, sak, jebur, uh. sak jebor, uh. kenapa, terus. Yang kok jagungnya yo, ya. si sirapi, sir, sir samen marem, apa nopo open nih marem yo, ya. umpama katule sak kilo jagunge yo sak kilo ngono oh, syukur-syukur pakan jagung tok lek pengen bahan rodoan <laughs> tenan yakin to bang kok bang lek iso bangkre jagung opo larang wah jagonge sekilo karo beras lek larang jagung mas mas weh ngono lho di luar jan ngombari mek teko kewan menthok lho, lho. Tapi yo rejekeni. Kayak orang rejekeni, jarene ora diopeni, bejal piye? Wong yo sampe delok dhewe kandange ngapa istimewane. Kandange yo mek bondo jaring. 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 Jadi, ini ternak ora dua apik-apik berarti yo, Bro. Iki jaring tilas nganu Mas sampe sampe ngerti iki mbiyani duwe sawah nengkono. kono. Heeh, heeh. Piye-piye. Mas. Piye?

ampeyan. Jeng ngalem ngono Mas, Mas. Jenise ngarani wong-wong jumbu Jumbu. Wow. Jumbu iki ya rena ngarani trah tegap. Trah leher panjang ngono. leher beton. Aeh enggak koyok piye leher beton Leher beton-beton iki lha ya car-caran Mas. Kandel ngono maksude. Aum bayange wi lek dibelehno dimasak opo mateng ya. na peton mah Ya oh. <laughs> <Daburanmu mancana. laughs> wis ngeneh, Bro. Ah, wis muga eh, sehat kabeh ternake. Mekta kok aku krungu ki regane nek omahmu ki perih. Aku arep ini iki yo Aku yo enak, tapi, tapi ya biasa nek omah. Yo lek itu Ku Minti rong tuku minti 250.000. Bah la piye ya jawab berarti wad didisek kan jani tapi tak mau mas kok oh, ngadol adolnya kayak sing maido ada mas, ngosok oh oh maido nih adol larang kok di oh. padu adol larang larang temen oh, terus opo yo payu mm -hmm. nah, terus nongle akhirnya adol murah mm -hmm. di ngerusak pasaran pah angel mas nih mentok tapi roh karakter mentok i kau mm banyak mas ngosor oh. Nosor. Oh nyosoran, nyosoran. No. Oh, ya lah yes, penak Melayu panggah daging ngene api sir tegap yo dilayani ngene bro aku lek apik yo mas mm -hmm. lek jane elek kadang wis cacah cangrok wis dibeles dimasak bareng-bareng man bareng-bareng